Memang jam berapa? Halo, ini jam makan mau coba. Seru ya Mbak Let. Nato ini lho Mbak Nato. Ngembes milih Semoga berjodoh sama ngawur. Natu maca komen jare. Natu maca komen. Cetar guncang-guncang iki. Persis ibuke Mbak Paijen. Aku anake bos. Ya enggak apa-apa toh Mbak. Bingung ah Mbak lek sama nakoni ngono. Hah? Takon areke dhewe wis aja aku. Berapa? Natu nganu Mbak Natu ki ngantuk. Sulis kok kecil. Sepil ben ropingi lho Mbak. Ropingi jarene. Sepil peh wimet ngono wi. Jangan marah ya, gurau. Gurau macam tuh ya, gurau. Gila, Senin tol iki lho, tol di. Oleh diskon. Olah, diskon dong. Kok cep tol aku ndak roh Mbak tol ndi ya iki ya. Iki wis teko jalan tol tapi aku ndak roh tol ndi. Ngomong numpak sak sampeyan. Ning dhuwur oh. Wah. Oh alah. Halo Bapak Ropingi sehat kan? Ini sehat kan? Lah ngene ketok imut ya, Bes. Ora kena to iki mau berumur. Tol Pandaan. Pandaan apa Malang? Aku nggak paham. Leces gak sih Mbak Van? Leces sih apa nih? Leces. Mas Randy gene suara nih. Mas Randy. Tol Madiun itu namanya Leces. Aku nggak ada ya Mbak. Sek golongan nih. Ini dari nggak tuh? Nah, ini den. Aku wong Malang. Tuh. Kok gini Mas Rio? Sik. Piye lho kok kene? Wah ngakak. Bedeng iki sih Bes. Lucu Sik di efek. Malih cantik saestu. Probolinggo itu panjang Mbak Van. Lah iya Mbak, Probolinggo panjang. Ket mau ra metu-metu Probolinggo jentenan ket mau Probolinggo terus. Makasih ya Om Black, makasih. Siap. Ini uangnya ini.
Ya Natu bersamaku terus loh Mbak. Oh apik. Cut lambe bebas. Iki perempatan Mekah, tak dudui perempatan Mekah. Perempatan Mekah wis. Perempatan Mekah ya itu ya. Ya jagongan yang kene gini. Wong-wongan. Nanti itu tembusnya jalan tol Pasuruan. Oh ya. Enaknya loh. Orang kayak Jempolnya mana Riko? Wes Mbak. Ya. Ya, sama saya bergabung absen-absen dhisik, di follow-follow dhisik ayo. Mbak, Mbak sapa ya jenenge ya? kamu. Aku tau Mas. Nah, Lah piye? Aku udah iso turu lho, Pak. Oh iyalah, wis 2 jam ya teman-teman. Aku gak iso turu makanya aku live ae. Ripnatu mana Mbak? Di sebelahku. Panasan Natu. Sepil adempi. Adempi ini sopo? Adempi ini gitu. Masa gitu. Mau kemana Mbak? Mau pulang ke Diri. Pacarnya Mbak Fani sopo? Gak punya. Mbak Nurul Fuadah Sendi. Iki Mbak Nurul. Iki jenenge Mbak Nurul. Iki dulu. Dulu iki. Aku loro. Dulu. Mbak Sal itu naik travel. Bunda Salama naik travel teman-teman. Lah iya iki jenenge Mbak Yuyun, Mbak Nurul iku di depan. Natune iku. Riko manas, golek ana dhewe ra